Kemudian setelah Fathu Makkah, Nabi kembali ke kota Madinah, wa tufiya biha, dan Nabi meninggal wafat di kota Madinah. Fi Rabiul Awal ing dalem wulan Rabiul Awal sanata ihda asyrata ing dalem taun 11 minal hijrah saking hijrah al muwafiqati kang nyocoki lisanati situmiatin wa salatuna maring taun 633 minal miladi saking hari lahir. Nabi wafat pada bulan Rabiul Awal tahun 11 dari hijrah dan sesuai dengan tahun 633 Hijriah minal miladi, 633 dari hari lahirnya. Wa kana lan ana apa umure Kanjeng Nabi salasan iku 3